berdhiripun masjid menika kairingi wonten kesenian sholawat Jawi. Menika anggotanipun nggih para sepuh-sepuh wonten ing Sambisari mriki. Bilih rumiyin ingkang mimpin gandeng dusun menika wonten Demang saking kraton, bilih Mbah Demang menika ingkang ngesuwi wontenipun sholawat Jawi menika. Alhamdulillah dumugi saat menika sholawat Jawi tasih eksis saha tasih mlampah. Kawula minangka regenerasi saking simbah-simbah sholawat Jawi lan sakmenika sholawat Jawi ingkang sakmenika dipun paringi tetenger sholawat Jawi Madya Laras. Wonten ing Madya Laras punika wonten wingi-wingi wonten gong, wonten kendang, punika wonten kempul kalih kempiang kalih. Dados alat-alat punika ingkang diagem cara simbah-simbah rumiyin. Monggo salatipun istaaken dipun stantunaken mergi menika termasuk nggih isinipun tembang dan syair dipun campur. Pramila monggo kita dipun istaaken bilih menika isinipun sedaya pitutur ingkang sae sanget. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat itu berselawat kepada junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berangkat dari dalil tadi, saya meyakini bahwa sholawat itu adalah kunci surga. Jadi barang siapa berselawat kepadaku akan dibalas 10 kali kebaikan, dan itu diimplementasi di Masjid Kagungan Dalam Sambisari ini. Yang paling real di hadapan kita yaitu terbentuknya sholawat Jawa Madya Laras yang namanya sekarang, dengan begitu banyaknya sejarah di belakang nama Madya Laras tersebut. Alhamdulillah pada malam hari ini bapak-bapak dan kenakmiran soho rencang-rencang musisi bahkan vokalis semuanya bisa hadir akan memaparkan sejarah mengenai sholawat Madya Laras dari awal berdiri sampai sholawat Jawa nggih. Sholawat Jawa dari awal sampai selesai. Mungkin itu untuk acara malam hari ini. Nanti kita akan tanya satu persatu narasumber ini yang sudah berada di samping kita kanan kiri. Dari beliau Bapak Murwanto, Bapak Hadiyat, Bapak Takmir, kemudian ada Bapak Sayidi, Bapak Slamet Riyadi, dan dulur-dulur ingkang sampun rawuh ing Masjid dalu punika. Mungkin kados mekaten mangke kula ajeng tanglet pokok setunggal satu persatu dari sejarah sampai masa saat ini. Mungkin itu untuk sekedar mukodimah biar nanti kita ngobrol-ngobrolnya juga lebih asik. Kita kupas tuntas mengenai sejarah sholawat Jawa yang ada di Masjid Kagungan Dalam Sambisari. Alhamdulillah kita sudah bersanding dengan beliau, Bapak Ketua dari Sholawat Jawa, bahkan dari beliau kecil sampai ngapunten sudah kasepuhan pada waktu ini. Kepada beliau Bapak Hadiyat, monggo wekdal sahabapan kula sumanggaaken untuk memperkenalkan diri. Monggo Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin perkenankan, nama saya Hadiyat, singkat saja. Saya di masjid ini, Masjid Kagungan Dalam ini sebagai sesepuh untuk di masyarakat Sambisari dari RT 1 sampai 4 selaku tokoh masyarakat. Dan saya dulu bekerja, sekarang pensiunan dari
anggota Polri. Selama saya hidup di Sambisari sini, saya memang merasa ditinggali Masjid Kagungan Dalem Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Karena apa? Mbah-mbah kita, mbah-mbah saya telah menceritakan bahwa masjid ingkang wonten ing Sambisari menika kagungan dalem keraton. Kirang langkung berdiri sejak 1771. Di samping berdirinya Masjid Kagungan Dalem Sambisari, teriring dengan adanya budaya seni sholawat Jawa yang sejak berdirinya masjid itu telah dilaksanakan atau ada paguyuban sholawat Masjid Kagungan Dalem sejak tahun itu. Jadi menurut saya ya dari mbah-mbah kita dahulu yang mendahului kita sampai sekarang masjid ini masih berdampingan dengan kesenian sholawat Jawa, masih eksis, masih ada dan masih dilaksanakan setiap peringatan-peringatan yang berada di masjid sini. Oke, matur suwun Bapak Hadiat. Beliau tadi adalah kasepuhan sekaligus pelaku budaya yang saya kenal. Saya dari kecil memang beliau aktif di Masjid Kagungan Dalem Sambisari. Untuk berikutnya dari ketakmiran, beliau ini adalah putra dari Bapak Kyai Haji Suwardiman Jainuri, juga kasepuhan di Padukuhan Sambisari. Kepada beliau Bapak Ahmad Nur Aziz, wekdal saha papan kula sumanggaken. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nderek pitepangan nami kula Ahmad Nur Aziz, kawula mapan wonten ing Dusun Sambisari. Lajeng kawula minangka ingkang nampi amanah saking jamaah khususipun Kampung Sambisari ingkang nglampahaken dados ketua takmir wonten ing Masjid Kagungan Dalem Sambisari saha sekaligus penggiat wontenipun sholawat Jawa ing Masjid Kagungan Dalem Sambisari. Terima kasih Bapak Ahmad Nur Aziz sampun memberikan beberapa pengertian mengenai profil beliau. Untuk berikutnya kepada beliau Bapak Slamet Riyadi. Beliau ini adalah Roisul Am, jadi memang rois dari umum dari Rois Padukuhan Sambisari. Beliau ini yang mandekani. Kepada beliau Bapak Slamet Riyadi, wekdal saha papan kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Dumateng para bapak-bapak, kula mriki pinangka rois wonten ing Padukuhan Sambisari, rois enggal tahun 1997 pas Januari. Alhamdulillah dengan amin. Lan ugi ngiras pantes pun dadosaken imam wonten ing Masjid Kagungan Dalem medal menika. Nggih, kula asli Sambisari, manggen wonten ing RT 3 lan ugi
derek takmir masjid ingkang enggal menika lan ingkang kala rumiyin salajengipun ugi kula ugi pinangka jamaah masjid ingkang wekdal menika dipun tunjuk saking para bapak-bapak masjid kagungan dalem wonten ing Sambisari. Mugi wontenipun wekdal menika pepanggihan mbok pilih wonten kekirangan kelepatanipun. Mugi pun paringi papunten cekap semanten saking sedherek kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kepada beliau Bapak Kiai Haji Suhadi Manjainuri. Beliau ini pelaku seni sekaligus pengasuh. Jadi beliau adalah sebagai pimpinan dari beberapa pengajian yang ada di Sambisari. Kepada beliau Bapak Kiai Haji Suhadi Manjainuri wekdal sopapan kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, wa syukurillah, wa la haula wa la quwata illa billah, ma ba'du. Saderepun kawula nderek pitepangan bilih nami kula Suhardi Manjainuri saking Sambisari RT 3. Bilih kula ing mriki sebagai dipunangkan sepuh agami atawin pembimbing sholawat madularas. Pramila bilih kula sampun mlampah netepi kewajiban dakwah ngonten kepengawasan wonten ing Dusun Sambisari tiap seminggu sekali. Lajeng jadon jabing wonten. Lajeng kaping kalipun gandeng salat menika sampun dangu awit zaman semonten sampun wonten. Namun generasi muda menika rumaos rada kangelane maos menika lajeng tahun 92 kula perbarui selawatanipun. Kita tulis dengan getrik Arab getrik supados gampil sang maos para sana kadang saipun ingkang asli dipun menika rada kangelan. Lajeng mulai tahun 92 menika kita damelaken kula cetak nggih menika tulisan getrik kalian pegon Arab menika sehingga mlampah. Mergi ingkang sampun boten wonten tampetipun ajeng kendari musa menika sehingga sakmenika tesih mlampah sak tulisipun. Lan serat menika tujuanipun nggih di samping menika cinta Rasul kagem dakwah Islami. Malah sampun nate dipun undang wonten ing temantenan Kasambirata. Lajeng wonten ing ngemplak menika kala wingi nggih ugi. Lan sing penting rutinitas dateng Sambisari dateng masjid menika tiap-tiap hari besar menika dipun adakan salawat madya menika ingkang sampun berjalan salajengipun. Lan sampun nate menika dateng Sleman cara dene menika sampun nate dipun undang. Matur suwun dumateng Bapak Suhadi Manjainuri. Wekdal salajengipun kepada beliau Bapak Sayyidi menika selaku pelaku budaya, mungkin nanti bisa menyampaikan profil kepada kami semua. Monggo kepada Pak Sayyidi wekdal sopapan kula sumanggaken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun saking sedherek sederek kula niki. Nggih. Kula ing mriki nderek nepangaken nami kula Sayyidi. Alamat wonten ing RT 3 Pedukan Sambisari. Terus kula asli Sambisari. Duit lahir dugi sak menika asli niki. Dan kula pekerjaan nggih Purnawirawan Polri. Lajeng kula ing masjid mriki kula pikantuk jatah ke masyarakat ya wakil ketua takmir. Terus kula makili Pak Aziz, wonten kula wakil ketua takmir.
wonten ing Perdukuhan Sambisari. Kawula dados ketua prolenan, dados menika prolenan menika ngurusi bidang sosial khususipun masalah kematian. Mungkin lengkapipun mungkin masalah selawat kita terus ingkang lanjutaken. Mungkin saking kula sekasemanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Bapak Sayyidi. Salajengipun kepada beliau Bapak Morwanto, beliau selaku musisi sebenarnya dan tim perlengkapan. Monggo kepada Bapak Morwanto, waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nggih, punika kula nderek pitepangan. Nami kula Morwanto, asli saking Sambisari mriki. Wonten ing masjid kawula nggih nderek tumut ketakmiran. Ugi wonten grup sholawat punika dados penggiat sholawat Madya Laras ingkang sampun dangu sanget punika turun temurun dados regenerasi terus sambil ngantos dugi sak menika. Wonten ing mriki ugi kula wonten ketakmiran dados seksi perlengkapan dados wonten kebutuhan wonten ing masjid mbok pilih wonten kirangipun punika memang pun saged kula nggih dipun gatosaken. Mbok pilih makaten tepi tapengan saking kula kirangipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Morwanto. Kadosipun radi napa pripun nggih sepaneng. Tadi saya menyempil sedikit sejarah yang disampaikan beliau Bapak Hadiyat, berdiri tahun 1771. Nggih, sekitar itu nggih. Nggih, leres masjid menika berdiri 1771. Niki kula ajeng tanget ke Pak Hadiyat khususnya berangkat dari tahun berdirinya masjid itu, monggo bisa disampaikan sejarah berjalannya sholawat Jawa, dari sholawat Maulud dan sebagainya seperti yang kita baca di sejarah. Mungkin karena beliau sendiri Bapak Hadiyat itu mungkin tahu persis, bisa disampaikan ke kami semua sejarah berdirinya sholawat Jawa. Monggo Romo. Jadi kita matur gedhok tular nggih saking simbah-simbah rumiyin bilih berdiripun masjid menika kairingi wonten kesenian sholawat Jawi. Menika anggotanipun nggih para sepuh-sepuh wonten ing Sambisari mriki. Bilih rumiyin ingkang mimpin gandeng dusun menika wonten Demang saking kraton, bilih Mbah Demang menika ingkang ngesuwi wontenipun sholawat Jawi menika. Sehingga sholawat Jawi menika kados dinten wonten ing masjid-masjid kagungan dalem sanesipun Sambisari. Kadosta wonten ing saking Ploso Kuning, wonten ing Pelangi, wonten ing Wonokromo, wonten ing Masjid Mataram menika Kota Gedhe. Lha kinten mirip-mirip Sambisari nggih wonten kagungan sholawat Jawi. Sehingga kita mangertosi critanipun simbah ngantos dumugi kula menika nderek anggota sholawat Jawi wiwit nggih saged maos utawi sekitar SMP napa nggih SMP ageng-ageng. Terus bergabung kalian bapak-bapak kula ingkang sepuh dados nderek nyengkuyung kersanipun
lestantun sholawat Jawi menika. Gegandingan kesedoyanipun menika berubah wonten ing sak menika gantos regenerasi ingkang sampun muda-muda ning tetep wonten pengembanganipun masalah sholawat Jawi menika wonten ing Masjid Kagungan Dalem. Terus wiwit taun 1771 sholawat Jawi menika masjid menika tasih eksis dumugi sak menika. Alhamdulillah, jadi memang berjalan waktu kalau dihitung sekarang sudah berapa ratus tahun masih eksis keberadaan sholawat Jawa. Mungkin untuk pertanyaan berikutnya akan saya sampaikan kepada beliau Bapak Takmir mengenai pelaksanaan biasanya itu pelaksanaan untuk kegiatan sholawat Jawa ini di momen-momen apa saja mungkin bisa disampaikan. Monggo kepada beliau Bapak Ahmad Nur Aziz wekdal sopapan kula sumanggaken. Matur nuwun awet wekdalipun kawula minangka penggiat penggerak saha pelaku seni sholawat Jawa nerasaken rumiyin tilaranipun simbah-simbah leluhur saha ingkang madeg saha madeging Masjid Sambisari sholawat Jawi. Alhamdulillah dumugi saat menika sholawat Jawi tasih eksis saha tasih mlampah. Kawula minangka regenerasi saking simbah-simbah sholawat Jawi lan sakmenika sholawat Jawi ingkang sakmenika dipun paringi tetenger sholawat Jawi madya laras. Amargi menapa? Amargi kawula dipun tuntut saking Dinas Kebudayaan supados sholawat Jawi menika gadahi tetenger utawi gadahi nami. Pramila kawula kalian sesepuh pun sepakat sholawat Jawa menika dipun paringi tetenger sholawat Jawa madolaras. Ananging sholawat Jawi madolaras menika tetep pakem saha sanes-sanesipun nderek kalian sholawat Jawi ingkang lami. Lajeng wonten perubahan sekedhik-sekedhik amargi kawontenan saha menapa mlampahipun zaman saha sakmenika zamanipun saking zaman nem-nem lajeng menawi maos Arab menika nggih kadang sok wonten boten lancar, lajeng wonten sing boten kirang saged pramila menika dipun perbarui dipun tulis Arab lajeng ngandhapipun mangke wonten tulisan Latin. Amargi menapa supados daya regenerasi saking nem-nem menika saged derek saha saged napa maos menapa ingkang dipun serat saking para pinesepuh sakmenika. Lajeng sholawat Jawa madolaras sakmenika alhamdulillah rutinan menika tampil wonten ing Masjid Sambisari kagem rutinan Rebo Waginan. Lajeng sanesipun menika wonten pamundutan saking tetanggi-tetanggi dusun menika alhamdulillah dereng dangu menika wonten ing Kujon Sari menika kagem rutinan pengaosan malam Minggu. Lajeng dereng dangu melih menika wonten dusun Pucanganom menika malah kagem merti dusun. Merti dusun menika pentasipun full sholawat Jawa sedanten. Pramila menika nggih suatu kehormatan kagem sholawat Jawa wonten ing Sambisari menika dipun suwun kagem ngisi merti dusun wonten ing Pucanganom Wedo Martani menika alhamdulillah mekaten rumiyin profil sholawat Jawi sakmenika mangke saged pun sambet malih. Nggih, matur suwun Bapak Ahmad Nur Aziz. Alhamdulillah. Jadi sebenarnya kegiatan di sholawat Jawa ini khususnya hampir menyeluruh ke urusan sosial nggih, Pak. Jadi ada kemanten, tadi merti dusun dan sebagainya. Nah, ini yang paling pokok mungkin nanti akan saya sampaikan pertanyaan kepada beliau Bapak Suhardiman Jainuri.
sebenarnya pesan apa itu yang akan disampaikan dari mungkin sejarahnya kalau berbanding terbalik dengan dunia sekarang tuh Pak. Nek cah nom ya dugeman ya bahasane iki rada enak. Iki kok selawat Jawa alate ming tangtung tapi sebenarnya pesan apa yang akan disampaikan dari selawat itu khususnya buat kita selaku kaum muslimin. Mungkin nanti pelaksanaannya bagaimana sejarah proses dari syairnya kepada beliau Bapak Suhadi Manjainuri wekdal sopapan kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilih mriki kaul namung waling dumateng para kendari simuda. Monggo salatipun istaaken dipun stantunaken mergi menika termasuk nggih isinipun tembang dan syair dipun campur. Pramila monggo kita dipun istaaken bilih menika isinipun sedaya pitutur ingkang sae sanget agem sopan santun bekti tiyang sepuh lajeng termasuk cinta Rasul sampun dateng yen kitab menika malah sampun dipun nggih menika di campur dengan bahasa Jawa, tembang-tembang niku sing penak. Tembang istinipun nggih pitutur sedaya niku kula monggo dumateng karya semuda dipun stakaken jangan sampai punah menika. Soalipun penting sangat. Soalipun menika di samping zaman simbah kali belajar yo angel. Kita tinggal nirokake mawon niku dipun mboten sangundang guru miniroke mawon sampun saged mlampah. Lah insyaallah mangke banyak pahalanya nyatipun cinta Rasul. Sapa sing cinta Rasul sampeyan bakal digandeng sing dicintai. Ini seperti itu. Artinya akan mendapat syafaat Nabi binjang swan datang surganipun Allah Ta'ala menika. Apalagi banyak selawatnya, banyak tembangnya menika luar biasa. Jadi wong Jawa umum nggih nampi, wong sing khusus nggih nampi. Mila kesan kula namung menika kemawon monggo kita stantunaken dipun regengaken. Salat menika sampai ngantos lajengipun niku dipun santunaken. Mekaten namung kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Bapak Suhadi Manjainuri tadi menyampaikan sebenarnya ada syair dan beberapa pesan karena memang dalam syair sholawat Jawa itu memang tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad ngoten nggih. Jadi memang liriknya itu syairnya kebanyakan kita memuji Rasul keagungan beliau ngoten nggih. Alhamdulillah matur suwun. Mungkin untuk syair-syairnya kepada beliau Bapak Slamet Riyadi karena mungkin ada beberapa judul yang harus ada di antara narasi-narasi sholawat itu. Mungkin kepada beliau Bapak Slamet Riyadi ini karena memang dia vokal, karena memang ngapunten suaranya diberi kelebihan dari kita semua. Beliau mempunyai suara yang sangat bagus. Mungkin nanti bisa menyampaikan syair-syairnya, judulnya nopo mawon, kemudian mengenai syair lagu-lagunya. Monggo kepada Bapak Slamet Riyadi wekdal sahabapan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng adicara. Kula lajengaken matur nggih menika masalah persiapan sholawat. Biasanipun menawi badhe sholawat, menawi badhe geladen menapa latihan nika persiapanipun antawisipun terbang pun siapaken kalian buku niku sinaosa pun serat mawi pulpen menika sedaya menika tibak Pak. Tibak menika saking ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados tibak menika dipun jawekaken, dipun kemas supados sae supados anggen kita maos-maos menika kanthi sekeca lan dipun serat dumateng panjenengan Bapak Haji Yanuri ingkang nyerat rumiyin. Dados persiapan saderengipun sholawat nika antawisipun nggih menika terbang sedanipun lajeng tiba
lajeng yen supados ngagem persiapan pakaian Jawi nggih siap jawinipun, yen mawi muslim nggih siap muslim pun, yen namung istilahipun namung biasa nggih sumangga dumateng para sanak kadang menika ingkang biasanipun ngagem sing penting rapi. Makaten para bapak ingkang saged platuraken sekedhik nambahi wontenipun persiapan sholawat Jawi. Nah, berangkat dari sholawat Jawa tadi mungkin peralatan ini alat apa saja gitu nanti yang akan dimainkan. Mungkin tadi seperti yang disampaikan Bapak Murwanto tadi akan lebih detail menjelaskan mengenai peralatan sholawat yang biasa ditampilkan oleh dulur-dulur sholawat Jawa. Mungkin monggo kepada Bapak Murwanto. Wonten ing mriki kula badhe ngaturaken napa mawon kang mbok pilih wonten ajeng wonten gladen apa ajeng pentas punika alat-alat ingkang kedah dipersiapaken. Wonten ing madoleros punika wonten wingi wonten gong, wonten kendang punika wonten kempul kalih kempiang kalih. Dados alat-alat punika ingkang diagem cara simbah-simbah rumiyin. Dados klasik. Tesih alat-alat tesih tradisional. Dados punika nggih biasanipun Pak Aziz kalihanipun persiapan nggih dipun setemrin nek menawi gong niku kedah dipun bahasanipun disentak. Basa sekarang nggih di stem ngoten mawon. Dados kajenge nadanipun saged pas. Ingkang salajengipun mungkin persiapan alat sound systemipun napa-napa nggih niku bagian kebetulan bagian kula. Dados punika ingkang kedah kula siapaken. Ingkang kaping kalih mungkin armada mbok bilih wonten pas medal wonten Jawi Dusun punika nggih pun kesepakatan wonten grup. Dados wonten punika anggotanipun sekitar 3 dosonan langkung. Dados menawi pas pentas ngoten niku nggih kadang nyuwun pinten anggotanipun napa sedanten napa namung jumputan tu monggo mawon. Dados madoleros punika fleksibel. Kaping kalih pun lagu-lagunipun pancen wonten makna ingkang saged dipun mirengaken. Dados menawi wonten sair wonten madoleros punika misalipun wonten judul rukun iman. Dados wonten mriku ingkang mirengaken langsung saged nampi amargi kanthi basa Jawi. Dados rukun iman 6 perkara sepindah pinapa wonten ingkang mirengaken saged langsung mangertosi. Dados wonten syair ingkang saged dipun langsung ditampi ingkang mirengaken. Kaping kalihipun nggih sholawat punika wonten di antara lagu-lagu punika memang pancen ingkang dipun gatosaken memang punika sholawat nggih. Dados intinipun ada pinten-pinten judul ingkang saged langsung dimangertosi sinten mawon ingkang mirengaken. Dados mbok bilih wonten wekdal napa-napa saged mirengaken rekaman-rekaman madya laras ingkang sampun dipun dokumenaken. Oh, alatnya tadi ada kempiang, ada kendang, kempul, kemudian gong. Jadi dan nyetemnya juga enggak pakai nada E, A atau eng gitu. Jadi memang nyetelnya tadi disampaikan Mas Wanto bahasanya di opo mau disenrak gitu. Alhamdulillah matur suwun. Mungkin ini kepada Pak Sayyidi. Mungkin tadi ada keanggotaan itu 30 orang yang saya terima infonya. Jadi mungkin masalah teknis di ngapunten di pakaian ketika perform. Saya lihat beberapa kali pentas itu juga memang wah mantap.
jangan-jangan le nyewa iki ngono iki. Jadi mungkin makanya mungkin beliau ini yang mungkin sangat aktif mungkin punya keberadaan seragamnya berapa, kemudian alatnya itu posisinya nanti ditaruh di mana. Monggo Bapak Hadi, Bapak Sayyidi. Wis pindah masalah peralatan. Terus peralatan niko terus wonten peralatan ingkang saking rumiyin terus saking mbah-mbah kita simpen wonten ing masjid menika terus ingkang lami sanget niku wonten mungkin wonten ratusan tahun ya tesih. Terus wonten gong, wonten kumpul tesih, wonten kendang ingkang apa sepalih menika niku tesih. Terus menika peralatan-peralatan ingkang rumiyin terus menika terus menika wonten peralatan ingkang tambah enggal terus tapi saking rumiyin tetep saged dipun anggih terus iki persiapan pemane wonten pentas menawi wonten sing kirang pas iki napa kedah nggih pundi menika wonten pun siap sedaya. Lajeng masalah pakaian alhamdulillah wonten ing rumiyin wonten festival wonten ing Sleman terus selawat Jawa Madyalara Sambisari menika pikantuk harapan setunggal terus angsal bingah nggih aurti duit terus saged kagem tembas seragam nika. Seragam lengkap saking nginggil dugi ngandhap. Terus menika rumiyin angsal bebingah saking Dinas Kebudayaan Sleman. Lajeng kedepanipun nika wonten mulai persiapan kangge masalah kendaraan nggih sampun sedaya menika rencang-rencang saiyek saekutoya nindakaken menika terpundi menika pun disiapaken mungkin rencang-rencang sedaya. Lajeng persiapan peralatan sampun, peralatan pakaian sampun, terus menika terus persiapan anggotanipun. Dadi menika kita saderengipun kadang pentas nika nggih kadang gladi rumiyin wonten gladi menika mboten kadang ten masjid, kadang wonten dalem-dalem nggih keluarga terus dianggap napa nggih mboten terlalu ten masjid terus wonten mboten terus medal-medal awi nggih kawontenan menika makaten terus wonten sik pas latihan ning aku terus wonten kadang-kadang menika rombongan mriku terus sareng-sareng. Mungkin saking kula sekasemanten mbok bilih mengke dipun sambung oleh saking sederek monggo. Tadi sedikit banyak menjelaskan teknis mungkin dari mau perform terus latihan hingga seragam. Nanti saya akan tanya mengenai perform tadi. Jadi ada beberapa seragam yang dipakai ketika festival tadi. Ada festival juga mungkin nanti ke Pak Hadiyat mungkin konser zaman dulu sama konsernya zamannya Pak Ayis kan berbeda beberapa periode tahun dan jauh lebih muda Pak Ayis. Bapak, saya pengen tanya kepada Pak Hadiyat dulu selaku jenengan kasepuhan di Sholawat Jawa, momen apa saja di zaman dulu, apakah ke keraton atau momen-momen yang memang diminta oleh masyarakat, karena beda zamannya dari Pak Ajis mungkin konser bahasanya festival, lomba dan sebagainya. Nanti Pak Ajis akan menjawab sendiri, namun akan saya tanyakan ke Pak Hadiyat mengenai perjalanan pentas dari masa ke masa. Selawat Jawi ingkang rumiyin lami menika leres alat-alatipun menika nggih damelan piyai-piyai mriki simbah-simbah rumiyin wonten gong ageng, wonten kempul, wonten kempyang-kempyang,
lajeng kados rumiyin kang ngagem kendhang ingkang bentukipun ingkang enggalnya mboten pikantuk mlebet wonten ing masjid kedah wonten dodok kalian kempulipun. Terus kempulipun kalih kang rumiyin, kempul setunggal ingkang kodegong, kempul setunggal ingkang kagem ngimbangi kendhang. Terus menawi rumiyin wanci sholawat ingkang mbah-mbah rumiyin nalika kasul panjenenganipun Sultan ingkang kaping 9 menika ngundang selawatan sepuh mriki wonten ing kraton saben wonten ing wulan Maulud. Nggih, pas ngawontenaken sekatenan, kraton ngawontenaken sekatenan. Terus menika giliran nek mboten nglentu giliranipun Sambisari, Ploso Kuning, Masjid Kagungan Dalem Langi, kalian Masjid Kagungan Dalem Wonokromo. Terus menika rutinipun ngaten. Lajeng wonten ing masyarakat mriki sering pun ginakaken kagem pituwah napa ingkang ritual ingkang sifatipun kados denten pencegahan, terus mencari jalan keluar ingkang paling baik daripada kinanggap wayang ngethok kucir ki luwih ngirit nganggo selawatan. Iki nate wonten ingkang lajeng Urian ngajeng niku wonten sawu kecikipun wonten penurunan masyarakat Sambisari nawi ngantenipun mangke pun iringi mubeng sawu kecik menika pun iringi sholawat. Nggih wonten kalian wonten supitan nggih ngagem sholawat, selapanan nggih ngagem sholawat. Terus rumiyin menika pun betahaken sekali budaya sholawatan menika wonten ing wilayah Sambisari sakiwatenganipun. Wong menika rumiyin nate ngiringi nganten wonten ing Cukuwatu, nganten ngiringi wonten ing Temanggal, terus meh setunggal tlatah Purwomartani. Senian menika ingkang wonten sholawatnya wonten ing Sambisari. Bab rumiyin petanganipun menika nek nawi pasang napa nggih pasang tenger griya menika nggih saderengipun pun adegaken menika wonten selawatan nggih. Terus kang baken nggih nderek menapa petunjukipun perintahipun saking kraton lajeng ngembangaken permasalahan budaya wonten ing kampung-kampung Sambisari khususipun wonten ing Purwomartani terus saged berkembang ageng critanipun para sepuh rumiyin. Lajeng wonten ing lagu-lagu menika nggih wonten lagu ingkang kados denten ngagungaken asmanipun Sultan wonten terus kekudangan istilahipun kekudangan asma dalem Sultan wonten terus kata sanget ingkang petunjuk lajeng festival wonten ing kraton kula taun pinten nggih Gusti Jaya ingkang wontenaken menika pun suwun nggih permulaanipun nggih kedah wonten salam lajeng wonten lagu ingkang nyengkuyung Sultan utawi kekudangan Sultan menika kedah pun maos dumugi sak menika nggih kula keten sami mawon rumiyin kedah wajib pembikaan kagem salam lajeng kekudangan kersa dalem Sultan nggih wajib menika rumiyin pun wajibaken menapa petunjuk perintahipun saking kraton. Terjawab mengapa Masjid Kagungan Dalem Sambisari namanya Kagungan Dalem ternyata linier dengan kraton. Tadi ada simpul yang bisa kita tarik tadi, oh ternyata pernah diundang di kraton juga. Jangan-jangan sholawat Jawa ini cuma berdiri di lokal, ternyata ada hubungan antara kraton dan Masjid Kagungan Dalem Sambisari. Mungkin sebelum ke Pak Ajis, saya akan sedikit menyempil sedikit biar agak sedikit napa nggih cooling down. Bapak Slamet Riyadi monggo
sepil beberapa lirik lagu diangkat seperti biasanya. Sing biasanya dengan paling suka atau yang jamaah biasanya paling remen atau jenengan paling suka, monggo beberapa lirik mawon. Jadi bawane atau bahasanya suluk. Nah, kalau suluk itu seperti tadi kan ada suluk kekudangan tadi memang sebelum kita perform biasanya ada syairnya. Monggo Bapak Slamet Riyadi. Tembang menika saking nika sasi mulut menika lairipun Kanjeng Nabi nika kula milai. Ana ing sasi mulut miyosipun Kanjeng Nabi ing tanggal kalewelas dinten Isnen pun prengati taun fil taun gajah Yaman Abroha wong drengki Sumetya ngrusak Ka'bah nunggang gajah kabeh mati. Mekaten cuplikan tembang menika saking miyos dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun. Mantap ternyata. Jadi ya rada ngantuk-ngantuk piye tapi yang saya terima selaku anak muda mungkin ono tahun fil. Jadi fil iki artinya gajah nggih. Wah, tadi ngerti nek fil iki gajah. Tadi beberapa syair yang dibacakan ternyata memang mengandung sejarah juga, bukan semata-mata pesan dan nasihat tapi memang sejarah Kanjeng Nabi. Berangkat dari syair yang sudah disampaikan tadi, mungkin karena suaranya Bapak Slamet ini bagus, mungkin prestasi apa saja ya yang pernah diraih ketika kita keluar, mungkin ada festival dan sebagainya, dan apakah sudah punya nomor register belum nggih untuk sholawat Jawa? Mungkin kepada Bapak Ketakmiran, Bapak Ajis, wekdal saha papan kula sumanggaaken. Nggih, matur nuwun aweh ketalipun kawula sambet malih babagan pentas saha gladen sholawat Jawa menika rumiyin tahun 2015 menika alhamdulillah pikantuk juara harapan pertama menika Festival Budaya se-Kabupaten Sleman. Saha wekdal menika selawat Jawa menika dereng gadah nik. Pramila lajeng saksampunipun pikantuk penghargaan juara harapan pertama se-Kabupaten Sleman menika lajeng damel nik.
Lajeng nik tiga saking kepengurusan dipun urus saha sampun pikatonik saha saklajengipun dumugi sakmenika sampun dipun perpanjang kaping setunggal. Lan wonten ing akhir menika 2023 menika pentas wonten ing Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat menika dalam rangka Festival Budaya Nasional. Menika alhamdulillah pikantuk juara harapan pertama malih menika alhamdulillah nggih pikantuk bebungah saha arta pembinaan mangke saged kagem nambahi kas wonten ing paguyuban sholawat Jawa wonten ing Masjid Kagungan Dalem Sambisari. Lajeng menapa ginanipun kas menika menika kagem nggih perawatan menika mangke wonten terbang ingkang kulite rada suwek mangke nggih saged dipun gantosaken. Lajeng menika mangke menapa ingkang kirang menawi monggo seragam menika saged dipun subsidi kalian kas. Lajeng mangke kirangipun saged dipun suwunaken kagem anggota-anggota wonten ing sholawat Jawa ing Masjid Kagungan Dalem Sambisari. Matur suwun Bapak Ketakmiran, Bapak Ajis. Tadi alhamdulillah beberapa event sudah pernah menjadi juara. Jadi memang yang saya baca kemarin juara harapan 1 di event Festival Sholawat DIY dan Jateng kalau nggak salah waktu itu. Jadi memang nasional, bukan cuman lingkup lokal toh. Ternyata memang sholawat kita sudah mempunyai nomor induk kebudayaan yang sudah diakui resmi. Kemudian tadi disampaikan beliau juga sudah beberapa kali mengikuti event nasional juga. Matur suwun. Mungkin saya akan tanya kepada Bapak Hadiat, mungkin selaku pelaku juga kasepuhan, untuk regenerasi bagaimana Pak? Jadi biar kalau saya lihat kan ini umurnya 13 tahun semua, tapi lebihnya 50. Maksudnya untuk regenerasi ke depan itu dari internal, dari dalam sendiri sholawat Jawa itu seperti apa? Monggo Bapak Hadiat. Untuk kedepannya sholawat Jawa, karena kita diperintahkan dari keraton untuk memelihara masjid dan kebudayaannya tadi, tradisi dan kebudayaannya kita pelihara. Untuk itu kami haturkan dan izin untuk masyarakat Sambisari, monggo kita pertahankan, kita uri-uri sholawat ini. Karena apa? Simbah dulu aja yang hidupnya itu enggak seperti sekarang ini, serba glamor, itu mampu mengadakan sholawatan. Nah, kita yang ditinggali ini karena juga penghidupan tidak seperti yang dulu, mari kita pelihara yang lebih baik, lebih tradisional, lebih apa ya, segala-galanya kami minta atau mohon supaya meningkat, kita supaya meningkat, sholawatannya harus meningkat, dipertahankan, jangan sampai punah. Karena mulai dari tahun berdirinya masjid itu kan lama sekali, mungkin berapa ratus tahun, kita bapak-bapak kita, mbah-mbah kita mau mempertahankan, apalagi kita yang istilahnya tinggal make, ya tinggal memakai, harus kuat dan bisa memperkembangkannya. Berkembang bukan berarti merubah, tapi berkembang berarti untuk meningkatkan kerukunan dalam tingkat sholawat. Jadi nggak bisa merubah, karena sholawat itu bisa dirubah-rubah,
Kalau lagunya saya kira bisa, tapi untuk pakemnya, pakem selawat itu tidak bisa dirubah. Monggo generasi-generasi anak-anak kula untuk identitas yang lengkap biar keraton Neopreso pilih masjid ini ya isih kagungan dalam keraton lan isih kagungan sholawat, kagungan tradisi sanesipun, mugi-mugi pihak saking keraton nggih saged amirsani menapa kegiatanipun kagungan dalam masjid Sambisari menika. Jadi memang secara global masyarakat Padukuhan Sambisari tadi disampaikan memang menerima adanya, kalau dibilang ini cagar budaya non benda nggih, bisa dibilang seperti itu. Mungkin sekarang ada beberapa pertanyaan lagi kepada Bapak Sayyidi. Mungkin ada beberapa faktor mungkin ya dari eksternal, kan nggak semuanya jalannya mulus nih. Biasanya kan ada beberapa kendala ketika apapun mengenai kegiatan di sholawat. Mungkin bagaimana solusinya menghadapi kendala yang dihadapi ketika sholawat Jawa ini punya beberapa mungkin ganjalan kecil gitu. Monggo Bapak Sayyidi. Masalah kendala-kendala ingkang ageng atase dereng wonten. Alhamdulillah dugi sakmenika. Nggih namung kendala-kendala ingkang alit biasanipun nggih masalah anggota kadang-kadang wonten pas ajeng pentas terus nilalah sok meriang, sok watuk terus menika alhamdulillah nggih kadah serep kadah dadi namung boten namung setunggal terus mungkin nawi pas sakit nonton sih gantos terus tetap jalan terus masalah kegiatan-kegiatan menika. Ajeng masalah nawi pas ajeng pentas nilalah pas Jawa terasan nika kadang-kadang kendangipun apa kempulipun nika istilahipun nek Jawi niku mlempem nggih. Mlempem terus ne ditapun blak-blek tok nika nggih nate terus nika kadang dipanasi pados lilin napa alhamdulillah nggih saged jalan mulih alhamdulillah. Ingkang masalah-masalah alit-alit nika nggih sering wonten terus nggih menika wau ingkang penting kang baku nika kekompakan anggota menika. Terus penting kompak sedaya saged nambah kanthi sae alhamdulillah. Bisa menika saged nguri-uri budaya, saged menika tradisi-tradisi wonten ing dipun tanemaken wonten ing masjid kang wonten menika saged kita pelihara. Terus alhamdulillah menawi kita kompak sedanten nggih menika sedaya dados ringan, dados mboten dados beban kang nggih bebanipun Pak Takmir, bebanipun sesepuh nika saged ngirangi beban-beban menika alhamdulillah bisa menika. Mungkin sekap semanten saking kawula Pak Takim. Ternyata dari kendala eksternal hampir tidak ada, bisa dibilang tidak ada. Memang ternyata cuman tadi disampaikan beliau cuman internal. Yo kadang-kadang watuk pilek ketika keadaan kantong berbanding terbalik dengan kondisi. Nah itu mungkin ya marahi pilek barang. Jadi memang itu wajar. Alhamdulillah yang jelas bisa saya pahami tadi memang kalau bersolawat itu yang saya baca memang bahasanya langsung sampai. Yang disampaikan di syair-syair solawat itu ternyata bahkan di sholat 5 waktu kita juga ada sholawatnya nji. Oh baru paham. Jadi memang ternyata sholawat itu sangat penting sekali. Bahkan menyampaikan lebih cepat doa kita. Bahasanya yaitu tadi sholawat satu aja dibales dengan 10 kebaikan. Cuman dalam versi Jawa. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Semoga dulur-dulur sholawat Mat Jawa yang namanya saat ini Mat Jawa Laras menjadikan keberkahan buat kita semua pada khususnya dan pada lingkup yang lebih luas pada umumnya. Marilah kita tutup obrolan kita malam hari ini. Terima kasih Bapak Murwanto, terima kasih Bapak Hadiyat, Bapak Kiai Haji Syuhadi Manjai Nuri,
tak lupa sang vokalis handal kita, beliau ini suaranya Bapak Slamet Riyadi. Matur suwun tadi sampun nyepil beberapa lirik diangkat pakai nada. Matur suwun Bapak Sayyidi, matur suwun Bapak Takmir Masjid Pandegani Masjid Kagungan Dalam Sambisari, beliau Bapak Amanul Rais. Marilah kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tadi rangkaian acara kita ngobrol mesra tadi dari A sampai Z sudah sampai ke kita informasi dari sholawat Jawa, sejarahnya bagaimana, berdiri tahun suwe banget 1771 sampai di titik akhir kita. Semoga kita tetap bersolawat karena memang solawat itu yang paling mujarab untuk kita laksanakan. Acara ini dalam rangka gelar budaya terselenggara atas dana keistimewaan Yogyakarta dan bersama Kanjeng Pangeran Haryo Purbodiningrat selaku penghageng Kawedanan Sasonopuro Kraton Ngayogyakarta dan bersama Bapak Danang Maharsa selaku Wakil Bupati Sleman. Alhamdulillah kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.